John Mafaya, matur nuwun. Gunawan. Enak ya, Mas. Lintang asmara sik nggih. Duet. Iso ora gareng kuwi? Alah, aku lintang asmara lah mbok lintang kemukus apa lintang liyane iso. Bimo Sekti ya iso kok. Lintang Bimo Sekti. Terus lagune piye? Sing piye? Lagune sing piye, Jajah? Lintang asmara. Heeh. Siang pantara ratri niku to. Iya. Mong eling manis ing ati. Setiaku bisa anduweni. Marang Tiang Ayu Saraswati. Lah pas. Saraswati iki sapa? Bojoku. Wah, bojoku to. Ayu ne pulang-ulangan. Oh layak Saraswati. Jenenge asline tembange Sulastri kok Saraswati. Alah Sulasti wong elek kok. Iya, lah ya Sulasmi adike Sulastri. Ya, ayo coba digarap ya Pak Tatin. Nggih. Nyenengke sing padha mirsani becik sing wonten ing lokasi wonten daleme Mbah Saman. Uga panjenengane dalu menika nanggap panyang ya dana rasa sing mapan ana ing luar kota, luar negeri padha mirsani dalu menika. Alhamdulillah. Yuk, kaya apa? Dados.
John Mafaya, matur nuwun. Gunawan. Enak ya Mas. Enak banget. Oh, ayo. Ide Putra, terima kasih. Astasa Tania Jaya. Sukses Jai. Mas Momo, terima kasih. Setunggal pamundutan sampun katuran pae. Nggih. Lintang Asmara. Siap, Mbak Tatin jenis dirasik. Injih. Sudah 2 lagu, mau sambung goro-goro iki genti.